soale mbah menika duwe putu jenenge Barjo dadi guru. Mula terus ditemplake tafaul ngendikanipun sesuk niki men dadi guru. Ngoten niku ngendikani bapak kula. Kula terus sak niki mikir, lah mbok nek ngono kuwi mbiyen aku dijenengno Soeharto. Kula ngoten. Akhirnya Pak Yai Nawawi ngendika, "Pak, mohon maaf. Sopo ngerti nanti putrane panjenengan niku dadi santri, ora nyebut yai lho, dadi santri. Nek santri kok mengko diceluk Al-Mukarram Bapak Kiai Barjo. Kan ono patek patuk. Mula niki putrane jenengan tak ganti jeneng Bukhari Muslim." Wibet 10 tahun yang lalu nempellah Bukhari Muslim sebelum saya lulus dari Madrasah Ibtidaiyah. Nanti tekan sak menika Pak Yai. Jadi ternyata nama itu juga berpengaruh. Lah biyen nek kula menika jenenge Barjo nggih badhe ponaturaken sambutan saking Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Bantul Bapak Barjo. Yo ora apa-apa gitu kan. Ning jaman nggih kula biyen gitu, begitu lahir dina Senin jenenge Senin, lahir Selasa jenenge Selasa. Akhirnya anak-anak sekarang itu menarik memodifikasi Pak kali nama-nama dulu perasaan itu pun modern dimodifikasi men kaya mbiyen ning ketok modern mulane nek anak niku lahir Juni terus dinane Senen Pon anak ini ku dijenengke Joni Ponsen. Waduh aku mikir Joni Ponsen iki apa aku ngono lho. Lah besok nek eneng akhirat ditimbali lo malaikat saudara Joni Ponsen. Lah itu terus apa? Mulane jenengke asma teng putra, jenengke putra sing sae menika insyaallah mudah-mudahan memberikan barokah. Nek kadang-kadang ya ono mentang-mentang wong Islam takoni, "Pak, putrane jenengan kakung napa putri?" "Kakung, mang jenengke sinten?" "Gandeng aku ku wong Islam ya tak jenengke nganggo bahasa Arab." "Lah nggih sinten?" "Ibnu Syaiton." Ngono kuwi.